Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injang para sutresna Teguh Rahayu Slamet. Wonten pundi kemawon papan panjenengan sakeluarga. Mugi ing injing menika panjenengan sakeluarga tansah pinaringan sehat, tansah pinaringan tentrem, boten wonten kirang suatu napa lan sedayaipun berjalan sesuai dengan harapan panjenengan sekeluarga kanthi rahmatipun Gusti ingkang Maha Suci. Mugia kita saged pepanggihan wonten siaran Teguh Rahayu Slamet ingkang sampun mancik edisi 021 menika. Kita tasih saged berbagi pengalaman lampah, berbagi ilmu hakiki, berbagi gosok ginoso urap urip urup kagem nyampurnakake tumindak kita gesang wonten alam donya menika. Sumangga pepanggihan wonten edisi 024 menika inggih tansah saged kita tata niat, kita jembaraken penggalih, kita lenggahaken sedaya trep rasa jati kita supados lerem tentrem sehingga kita saged amadahi lan netesaken manfaat ugi mahanani bahasan kita menika kangge gesang kita sakeluarga. Pramila kados biasanipun monggo badhe miwiti pembahasan kita tansah ngelingi kuncinipun piyambak-piyambak kelawan ngresapaken kunci sesarengan. Sumangga kita tata niat, kita tata manah dijembaraken penggalihipun, kita resapaken kunci kelawan tentremipun rasa jati kita. Gusti ingkang Maha Suci, kula nyuwun pangapura dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Siralah datolah sipatolah, kula sejatine satriya, nyuwun wicaksana, nyuwun panguwasa kangge tumindake satriya sejati. Kula nyuwun kangge anyirnakake tumindak ingkang luput. Rahayu, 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 tentrem. Matur nuwun para sutresna kagem angresapaken kunci sesarengan kala wau kangge miwiti bahasan edisi 021 menika ingkang milihaken wong ngaurip kudu melek lakune tatarane telundakane ilmu ben ora ana perdebatan. Sumangga kita miwiti para sutresna. Manungsa ngaurip ing alam donya menika ibarat kita lumaku ing dalan gedhe ruwame tur dalane lenggak-lenggok munggah mudhun nukik nikung tur ana gronjalane ugi ana bolongane. Ya ana sing lunyu, ana sing kasar. Dados kita menika diibaratake melampah wonten radosan kang rame. Inggih sakersa panjenengan milih kendaraan apa ingkang dipun tumpaki, dipun kendarai. Kendaraan alit, ageng, anyar, lawas, modern, kuno, lan sapatunggalane maceme menika kendaraanipun. Uga maceme priyantun-priyantun ingkang ndamel lalu lintas dalan menika inggih macem-macem. Wonten ingkang karakteripun kasar, wonten ingkang alus, wonten ingkang saenake dhewe, wonten enak paling ati-ati lan sapatunggalipun cara nyetir kendaraan kala wau. Maceme nggih kathah, tabiate kathah, sifat karakter nggih kathah bentene. Lan sedaya kala wau madheti arus lalu lintas dalan ingkang kita lampahi.
sing kadang gene kok simpang 3, simpang sekawan, simpang gangsal dan seterusnya sake macemi kuwatah simpang dalane. Lan inggih kadang ugi ana tanjakanipun, tanjakan munggah, tanjakan mudhun, nikung munggah, nikung mudhun dan lain-lain. Dereng malih yen wonten dalan kang rusak inggih bolong, lunyu, gemronjal lan lain-lain. Bahkan inggih macem-macem rambu lalu lintas wonten pinggir, wonten tengah, wonten samping, wonten dhukur, tengahe radosan. Sedaya kala wau dibutuhaken ilmunipun. Kangge menapa? Kangge supados kita mlampahi wonten radosan kala wau bisa sarana slamet lan aman nyaman. Tumeka wonten tujuanipun kanthi slamet ugi nyaman orane tepat waktune lan saged nyamanipun nyampekipun. Intinipun dibutuhake bekal ilmu ingkang cukup, uga pengalaman ingkang cukup, inggih perkiraan kawicaksanan lan panguwasan ingkang cukup. Kawicaksanan menika kemampuan ingkang memahami kebenaran hakiki, lajeng panguwasan menika kemampuan untuk nindakake sebagai pelaksana kasih dan sayang. Ugi kita kedah ngertos ilmu kendaraanipun, ilmu lalu lintasipun dan lain-lain sebagainya yang dibutuhkan untuk melewati jalan yang ruamih, rapet, padat, semrawut kala wau sehingga nganti slamet pinuju tujuanipun. Waktune tepat, pas nyamane, enake. Lah menika kedah dipun elmoni. Pramila semono ugi manungsa ingkang ngawurip ing alam donya kudu amangerteni kailmuane babagan gelar anggulung saha gulung anggelar. Kuwi kabeh kudu dielmoni kanthi temen-temening temenan supaya bisa ngliwati lalu lintas ngawurip kanthi nyaman aman ya kuwi tentrem tur bisa nentremake para pepadha sing gawe dalan kala wau. Nyampe tujuan kanthi slamet tur nugraha. Lan kuwi inggih bisa ora bisa siwak. Kudu dielmoni lan ditumindakake kanthi temen-temening temenan. Lamun kita mboten kagungan ilmune, saged kita bayangaken wis kadung nggih tengah dalan nyekel kendaraan anyar pisan kene urung tau gawe. Lah coba dipun bayangaken terus pundi cara nglampahakene. Lajeng geni tahap ilmu kala wau sakjatosipun para sutresna tiyang lampah ajaran luhur menika senaosanipun ajaran luhur tapi tasih oknum penghayatipun terkadang karena boten memahami ilmu ingkang luas cara berpikirnya nggih cupet, cara nalare nggih ciut, rasa pangrasane nggih tasih reget. Buktine napa tasik senengane cawe-cawe liyan, nyalahke liyan, ngretek liyan, ngrasa lek dheke bener dhewe. Padahal lek diji saestu piyambakipun karena kurang pengalaman mengetahui ilmu yang beraneka warna menika sehingga sudut pandangnya seperti jaran yang dikelui pakai kacamata kuda. Dia tidak akan bisa melihat kiri kanan padahal kiri kanan itu keindahan alamnya yang luar biasa. Dia hanya berjalan sesuai kacamata yang di depan itu sehingga kalau seandainya kusirnya itu tidak memecut cemeti dia juga akan nggak bisa berjalan mandek. Nah tapi dia tetap merasa bisa lari kencang. Lah itulah ibarat orang yang kurang pengalaman ilmu tapi laku hakikat jadi tetap kemrusuke atine sak tasik merasa benar sendiri. Njur genia kita memahami tataran ilmu menika sumangga kita petani setunggal-setunggal. Kasunyatan ilmu menika trepe wonten sekawan tataranipun. Saged ugi dimaknai tingkatan, saged dimaknai alamipun. Ingkang tataran kaping setunggal ingkang naminipun tataran ilmu syariat. Menika salah satunya ciri-ciri ajaran luhur menika harus ada pelajaran dasar syariatnya. Kalau tidak ada pertanyaannya ajaran luhur itu kok ujuk-ujuk
Nah, itu dipertanyakan. Dan ajaran luhur Jawa sebetulnya semua itu sudah komplit. Buktinya tataran syariatnya juga ada. Tataran ingkang pertama syariat menika inggih menika alam uripe, alam jasad utawi alam dohir. Sebutan alam ini pun alam donya utawi alam syahadah, alam nyata. Lajeng tataran ingkang nomor kalih tataran ilmu thariqah. Thariqah menika artine dalan, cara. Alam ngauripe wonten alam antara lahir dan batin. Jadi antara alam jasad dan alam jiwa. Lajeng sebutan alami pun alam nasut, inggih menika alam antara dunia dan akhirat. Jadi kita hidup dunia itu bukan titik, nanti untuk menuju ke akhirat atau alam kelanggengan itu bagaimana. Nah, ini yang namanya alam antara dunia dan akhirat atau disebut alam nasut. Terus kalau kita menika priyantun yang sudah laku syariat, jadi dohir gelar, sebutan alamipun alam syahadah utawi alam donya, kita kedah ningkataken ketataran thariqah menawi mboten. Mangke kita nggih plonga-plongo. Plonga-plongo saya apa? Adab, tabiat kita tidak bisa tersaring, terfilter. Karena kita nggak tahu caranya, thariqatnya, dalane iku nggak duwe. Makanya kita harus meningkatkan ketataran thariqat. Lajeng ingkang tataran nomor 3 inggih menika tataran hakikat, ilmu hakikat. Inggih menika ilmu alam ngauripipun inggih sampun pinuju alam jiwa utawa alam rohani. Sebutan alamipun malakut. Dados wonten ilmu hakikat menika ilmu tataran ingkang nomor 3 atau tingkatan 3. Sakbibare mengerti dalane kudu cara numindakake menika secara hakikat. Tapi sing ditumindakno niku mboten wadah malih, mboten jasad malih, jiwanipun, rohanipun, rasanipun. Pramila alamipun disebut alam malakut. Karena apa? Malaikat itu tidak punya nafsu, tidak punya akal, tapi hanya patuh kemawon. Lah, falsafahnya ilmu hakikat itu kita harus patuh kepada apa? Pada jiwa atau rohani atau rasa kita atau roh suci kita atau apa hakul yakin kita, batin kita, batos kita. Dados menawi tataran hakikat ditingkatkan hakikat menika kita sampun mboten ngreksa jasad malih, tapi yang kita fokuskan jiwa. Apakah jasad tidak melakukan syariat lagi? Wajib. Karena apa? Kita masih hidup di dunia. Tetap kita lakukan syariatnya atau rekodnya, jalan tetap kita pilih. Baru kita gerakkan jiwa kita dengan jalan yang sudah kita yakini itu tadi atau rekodnya. Dan tataran hakikat ini adalah tataran yang menentukan. Menentukan untuk apa? Menuju ke tataran yang keempat, yaitu makrifat. Kalau kita tidak bisa menguatkan hakikatnya, makrifatnya atau tekan nyampeknya pinuju pembuktian atau pinuju angrasakake, boten saged jumbuh utawa maujud. Dados menawi alam hakikat kala wau, alam ngauripe inggih menika alam jiwa utawa rohani utawa rasa. Sebutane alami alam malakut. Lajeng menawi tataran ingkang sekawan tataran ilmu makrifat, alam ngauripipun naminpun karsa rasa. Dados karsa rasa menika satu paket yang tidak bisa terpisahkan. Sebutan alamipun makrifat menapa alam jabarut atau alam tempat tersimpannya semua sirnya kalam Tuhan atau firman Tuhan atau sabda panditonipun Gusti. Semua hak
molekul kebenaran itu tersimpan di sana, di alam Jabarut. Dan itu alamnya ilmu makrifat, yaitu ilmu yang karsah rasanya sudah menuju Jabarut atau sudah nyampe tekan. Bahasanya itu sampurno, sudah sinampurno. Pramila cetha para sutresna, nitik dari tataran keilmuan ingkang tingkatane ternyata sekawan kala wau menika sampun rumus gesang menika 4 tataran ilmu menika. Kita kedah saged nglampahi miwiti ngilmunipun kedah runtut mulai syariat dhisik ben bisa paham unggah-ungguh nggelar ngurip ben bisa melek ke tataran berikut ya kuwi thariqat. Syariat wis melek wis iso dinindakno unggah-ungguhe, kita bisa pinuju thariqat sing artine dalan atau liwatane cara. Njur yen bisa ngerti liwatane cara ya kita iso nutukno mlakune yaiku cara hakikat, rasa rasane, jiwane, rohane mulai sing tumindak digerakake apa ben jiwa lan rasa rohani spiritual iku ben bisa pinuju makrifat, ben pinuju tekan sampurna rasa pembuktian utawa angrasakake wis tekan yang gustine. Yaiku tempate tersimpane firman Tuhan, firman Allah, firman Gusti ingkang Maha Suci kagem manungsa kabeh di sana tersimpannya, yaitu di alam Jabarut pembuktian. Dados sampun cetha menika babakan kala mboten saged disiwaki, mboten wonten ajaran luhur moro-moro oknumipun ngaku ini paling sampurna. Ternyata di ajaran tersebut enggak ada yang mengatur syariat urip, cara ngelari ing alam donya. Lah syariat urip niku nggih sampun wonten ketentuan. Lek cilik iku tatarane anak-anak remaja mesti sekolah belajar laku sesuai umure wong remaja ya kaya ngono. Ana adab tata carane wonten. Nah niku namine syariat. Lajeng remaja menuju pernikahan menika nggih wonten sikluse. Lah itu kudu ada yang atur, di syariatnya diatur enggak di ajaran tersebut. Kalau tidak ada maka itu ajaran tidak bisa memenuhi tataran keilmuan. Harus ada keempat tingkatan itu untuk membedakan ajaran itu sempurna tidak dari tataran keilmuan saja sudah terlihat. Lihat kalau kita perhatikan benar-benar di Jawa itu ada semua. Cilik itu adanya ajaran unggah-ungguh sampai remaja, bahkan sampai dewasa ada ajaran unggah-ungguh, itu syariat sudah. Cara manembah juga ada, mandema zahir batin juga ada. Berarti sudah ngatur mulai syariat nggelar lan gulung. Lajeng untuk pernikahan ada orang Jawa itu cara pertama ngelamar, kemudian ya, adab itu dipertemukan, diujub ada. Kemudian saat pernikahan ada masing-masing keluarga teko sama seperti lamaran. Nah itu namanya syariatnya ada. Begitu sudah menikah masih ada ajaran Jawa itu syariat untuk neloni, ningkepi dan sebagainya ada. Lah itu berarti ajarannya itu sudah memenuhi ajaran sempurna atau ajaran luhur, ajaran kasampurnan. Jadi menggelar, mengatur mulai gelar lan gulung. Pramila ajaran Jawa kesemuan ajaran luhur tarekat Jawa kukuh meyakini benar adanya. Tapi kalau dicundukkan lagi mana yang paling benar, kita tidak bisa membuat penilaian karena kita bukan Tuhan. Kalau ajaran itu luhur nanti akan becik ke titik Allah ketara pasti itu. Karena ajaran luhur itu tetap terhemat dengan hukum ilahiyah atau hukum Tuhan. Terus menika tatanan keilmuan. Lah untuk melihat hasil-hasil orang yang laku syariat sampai dengan makrifat itu bagaimana?
saged dipetani menjadi 4 kelompok. Hasil tiang-tiang ingkang laku syariat ngantos makrifat menika, tapi biasanya mboten sampai tekan makrifat merotoli, menuju tarekat aja protol, belum sampai hakikat. Tapi ada juga yang sampai menuju hakikat sampai makrifat ada. Cuman dari aneka macam menungso kala wau yang laku syariat menuju makrifat dapat dikategorikan sekawan kelompok. Ingkang kelompok pertama, menungso laku ngilmu, baik itu ngilmu yang kategori kasampurnan atau hanya ajaran luhur, tingkatannya bisa dipeta dari 4 kelompok menika. Ingkang pertama, kelompok menika umumipun terdiri tiang-tiang ingkang awalipun boten nggada dasar kesadaran sebagai hamba Tuhan yang diwajibkan nuntut ilmu untuk menjadi abdi, yang berarti hidupnya supaya bermanfaat bagi dirinya dan bagi orang lain. Nah, kelompok tiang kados menika biasanya pun saat masuk laku toto rekod, laku mulai jebul saking mare tarik syariat menuju tarekat, lelaku dalanipun milih dalanipun dalan untuk tarekat rata-rata itu dengan cara prihatin itu saged ugi diantarani wong laku prihatin, puasa, melek, tirakat itu loh maksudnya. Dan kelompok pertama menika biasanya pun saat laku tirakat prihatin utawa berhalwat, karena sebab-sebab dia itu sekedar mencari berkah, keberkahan itu keberuntungan, anugerah keberuntungan, seperti ingin terlepas dari kesulitan, biasanya pun kesulitan hidup. Jenis pertama ini umum pun ngaten, kepingin waras teko penyakit, atau untuk lepas dari permasalahan yang orientasinya masih sekitar duniawi. Jiwanipun kelompok pertama menika umum tasih lemah, rohani tasih lemah, pendirianipun nggih tasih gampang goyah, sifatipun nggih masih serba senang mencontoh dan mencoba-coba. Dan biasanipun nek kelompok menika ngantos tarekat biasanya sampun protol, menawi mboten saged jumbuh pramila menawi ajaran luhur, ajaran kasampurnan kedah yang proaktif menika pini sepuh atau orang yang bisa memberi pepadang, bimbingan, itu yang harus proaktif supaya tidak ada kelompok seperti pertama ini. Pribadi kelompok menika umumipun pasif, tidak mampu berprakarsa. Biasanya pun menawi prihatin utawi tirakat, piyambakipun hasratipun ageng awalipun, lajeng saat menjalani pelajaran numindakaken prihatin biasanya gampang koter, gampang putus. Nanging kelompok menika tasih wonten keuntunganipun ingkang dipun dapat diperoleh dari hasil laku ilmu syariat menjuru tarekatnya tuh. Hatine wis mulai rodok tenang, gak gampang gelisah, mereka rodok waspada terhadap ajakan-ajakan nafsu, sampun mangertos, saged mbedakaken cenderung akan merugikan yang lain nggih tadi berkurang. Nanging jiwanipun mulai mengalami perbaikan keadaan saderengipun. Kelompok menika mulai remen mempelajari dan mengamalkan syariat agama utawa syariat ajaran luhur. Lajeng kelompok piyanten kados menika, kelompok pertama menika saranipun kedahe sering masuk prihatin utawi tirakatipun digeteraken, ngreksa nafsuipun digeteraken. Demi napa kemajuan uripipun, ya demi kemajuan membangun jiwa rohanipun, memantapkan syariatipun, syariat agama maupun syariat ajaran luhuripun ingkang diyakini, dan keterampilan hidup lainipun. Lajeng kelompok ingkang nomor kalih. Kelompok ingkang nomor kalih biasanipun tiang kelompok
kalih menika terdiri orang-orang ingkang tiang-tiang ingkang nggadahi cita-cita hidup, namun corak jiwanipun inggih tasih panggah orientasinipun donya duniawi. Piyambakipun mlebet tirakat utawi melajari ilmu syariat tarekat, hakikat utawi makrifat, tasih condong terdorong kepentingan-kepentingan dunia seperti menghasil usahanya lancar, ingin kaya, ingin berkuasa, jabatannya dan sebagainya. Tiang kados kala wau kelompok kalih menika cepet puas biasanipun. Saat prihatin utawi tirakat diraosaken sampun enten manfaat saking maksud tujuan cita-cita yang orientasi donya kala wau, prihatinipun tidak nampak bersungguh-sungguh ke arah nemokaken ilmu hak itu kakek atau ningkataken ke hakikat. Amalan-amalanipun tasih bersifat lahiriah, latar belakangnya inggih oleh kepentingan-kepentingan hidup yang kebendaan biasa saja utawi duniawiya. Lajeng pribadi kelompok ingkang nomor kalih menika biasanipun dinamis untuk tujuan duniawi, amalan-amalan yang bersifat syariat saja digetar. Lajeng ingkang kaping kalinya pasif untuk usaha kangge akhirat atau hakiki, biasanya mentok dateng tarekat kelompok macam kedua menika. Kalau toh tampak bergiat pasti hanya ada motif duniawi belaka. Nanging kelompok menika nggih tasih wonten keuntunganipun ingkang diperoleh inggih menika saat prihatin utawi tirakat, tiang menika tasih mudah dituntun, gampil dituntun, seneng nerima petunjuk-petunjuk, bahkan berhasrat menerima petunjuk-petunjuk lakuipun. Angin kegairahan dunianya nggih tetap tinggi. Kelebihan tiang kelompok menika dari akhiratnya akhirnya saged inggih melok meskipun titik tujuan akhirat katut. Lajeng pandangan hidupipun biasanipun terarah kepada kepentingan-kepentingan duniawi, kecuali saksampunipun prihatinipun tuntas, mulai hidupipun cenderung merindukan kebenaran, mulai sadar kebenaran itu bagaimana. Cuman dalam menapai melaksanakannya saja itu masih ada geter-geter kotoran reget tujuan dunia. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken. Dados kelompok ingkang nomor kalih kala wau, titik berarti tasih kepentingan dunia ingkang lagi dominan mewarnai, sehingga lambat laun menika wonten perubahan ke arah yang lebih mantap, seumpami priyantun kelompok kedua kala wau saged tetep megeng tekadipun untuk meningkatkan menuju hakikat. Lah sakmenika kelompok ingkang nomor 3. Monggo kita lanjutaken. Sedap rahayu rahayu rahayu. Para sutresna ingkang minulya, para sutresna Teguh Rahayu Slamet Channel wonten papan pundi kemawon panjenengan sekeluarga, monggo kita lajengaken. Lajeng kelompok ingkang angka 3, kelompok ingkang laku ngilmu ngawurip baik kasampurnan menapa ilmu ingkang ajaran luhur biasa. Umumipun kelompok kategori 3 menika dasaripun priyantun kelompok menika kagungan cita-cita kangge dados tiang terpandang dalam pergaulan. Nah, biasanya kelompok-kelompok strata yang bergerak di bidang politik atau public figure umumipun arahipun ke sana. Priyantun kelompok menika dalam melakukan prihatin utawi tirakat utawa nglampahaken tarekat tasih kekantilan maksud pingin nggadahi ilmu ingkang saged
dipiandelaken dados kebanggaan seperti kesaktian, kanuragan, kekebalan, kelihayan, dan keterampilan-keterampilan lintu umum yang bersifat demonstratif. Priyantun kategori ketiga menika anggadhahi jiwa nanggung utawi tanggung. Pada umumnya priyantun kados menika inggih menika kelompok priyantun kang berwatak keras dan mudah fanatik biasanipun, sehingga terkadang tampak kaku sikapnya kaku menika nggih fanatik kala wau. Lajeng kelompok menika dalam nindakaken tirakat utawi prihatin utawi laku torekot biasanipun nggih sungguh-sungguh, bahkan semangatnya terkadang berlebihan. Anging ewet ngelepasaken diri saking sikap hidupnya ingkang kaku kala wau nggih menika rumangsane tasih ageng. Seakan-akan sudah menjadi watak dan keyakinan untuk kesuksesan cita-citaipun. Tabiat kelompok menika, priyantun kelompok kategori 3 menika melembaga dalam dirinipun, sehingga sifat orang berilmu nipun tidak berilmu, tapi menyebabkan priyantun menika terkadang bingung nentokaken sikap hidupipun. Napa malih gesangipun menekan mereka priyantun kala wau boten memperduliaken sesuatu napa mawon, maka ditinggalaken paham ilmunipun. Lajeng nuruti napa kemawon nafsunipun dan melibatkan diri dalam kesulitan-kesulitan yang terkadang sangat mencemaskan. Dados priyantun kelompok menika menawi sampun menguasai ilmunipun biasane kendel untuk melakukan tumindak-tumindak yang beresiko. Beresiko napa? Nggih beresiko copot imanipun, keraten kaku sipatipun. Lan kelompok ingkang kategori ketiga menika jiwanipun, imanipun biasane nggih mulai tumbuh. Pramila kelompok menika sering kabur menetapkan sesuatu kesimpulan yang diperoleh dari fahamnya. Nafsuipun masih kuat menguasai dirinipun, sehingga sering mengacuakan akal pikirannya dan rumangsa kebenarannya itu melebihi yang lain. Dalam artian kata merasa benar sendiri. Dan menika watak ingkang gawat saestune, sehingga mereka harus waspada dan lebih banyak melakukan tirakat utawa prihatin supados napa watake kagune luntur, ora rumangsa bener dhewe, lajeng bisa melihat realitas hidup itu kayak apa. Nah, ingkang kelompok ingkang terakhir nggih kelompok sekawan, umumipun tiyang laku baik syariat atau rekod hakikat apalagi makrifat sampai bisa makrifat. Umumipun kelompok menika ingkang sekawan menika terdiri dari tiang-tiang manungsa-manungsa ingkang memiliki jiwa sampun besar, sampun ngamandita, lan senantiasa bergema dalam hati sanubaripun dalam menuntut kebebasan hidup dari alam yang dan belenggu kegelapan, kesengsaraan, kekakuan, kebodohan, keterbelakangan, kangge terlepas bebas di alam bebas yang terang demi membangun kehidupan hakikipun yang lebih mulia, bahagia, ayem, tentrem sampai akhirat. Cita-cita kelompok kategori 3 menika gasangipun jauh ke depan, baik untuk kepentingan diri pribadinipun maupun kangge kepentingan sepepodo atau orang banyak. Mereka bisa menempatkan sesuatu sesuai porsinipun. Waskitanipun muncul, wasisipun muncul. Pramila kelompok menika biasanipun saged nuntasaken laku ilmu tataran syariat ngantos dumugi makrifat.
kelompok menika dalam melakukan prihatin utawi tirakat dengan maksud dan tujuan yang sudah benar, yaitu apa? Memperoleh ridhonya Tuhan, atau bahasa Jawa itu memperoleh kasampurnanipun urip untuk mendapatkan karunia yang paling besar dan berharga, yaitu apa? Ilmu makrifat, ilmu sampurno, ilmu nyampe utawa ilmu tekan, ilmu pembuktian, kasunyatan maujud. Lan priyantun ingkang kategori sekawan menika dalam prihatin utawi tirakat tansah sangat estu ning estu temen-temen ning temenan dalam menjalankan lakunipun, baik itu dari bimbingan guru dohir maupun guru jatinipun, taat dan tekun ngamalaken keranten sadar betapa pentingnya ilmu bagi kepentingan dunia akhiratipun. Gesangipun priyantun kategori sekawan menika bagaikan orang yang sudah tahu samudra dengan begitu luasnya dan sudah cunduk ilmu haknya yang dengannya dia memahami seluk-beluk hakikat kehidupan yang nyata dan pasti. Dados kehidupannya sudah tidak sir lagi, hak, yakin dan pasti. Dan berkat keilmuan ketekuanannya, kesungguhannya priyantun kelompok sekawan menika kategori sekawan menika kategori kelompok sekawan menika tansah berhasil memperoleh manfaat ilmunipun berupa kemajuan-kemajuan batin, rohani yang sangat luar biasa dan mencorong atau nguncoroh dateng sedaya tumindak lan tandukipun, baik menika bersifat agama, kepercayaan, ajaran luhur lan menapa kemawon ajaran ingkang ngugemi tatanan ingkang estu-estune hak. Dan mereka kelompok menika sangat bisa menapaki untuk menjadi wicaksana, yaitu menjangkau kebenaran yang hakiki. Imannya sudah iman ainul yakin, kelakuannya sudah kelakuan hakul yakin, bukan koyok-koyok otok, bukan rumangsa tok. Pramila priyantun kategori menika iman hidup dan tumbuh bagai mengeluarkan akar utawi oyot ingkang bersemi sangat kokoh sehingga bermanfaat bagi yang lain maupun sesama makhluknya Tuhan. Dan priyantun kategori menika tansah selalu menawi wonten musik ati langsung laku prihatin utawi tirakat. Hati sanubarinipun menjadi pangkal imanipun bertambah baik, jernih hingga mampu membangun jiwa dan agamanya serta keyakinannya dan batinnya. Ibaratipun tanaman priyantun kategori sekawan menika terus nglanjutaken pertumbuhan akaripun masuk ke dalam tanah kian lama terhujam jauh ke dalam hingga sampai pada lapisan tanah yang berair, yang bagi imannya itu berarti telah sampai pada lautan hikmah yang disebut lautan tanpa tepi. Lah inilah orang yang sudah tunduk ngawula ing Gusti dalam kondisi iman ingkang kados mekaten. Nikmat batinipun sungguh membahagiakan, langkung-langkung setelah mulai mampu menerima lintasan-lintasan hidayah, lintasan-lintasan gaib yang berupa pengertian dalam yang samar maupun yang nyata, yang hak tentang agama maupun keyakinan batinipun, itu adalah hakikat hidup dan kehidupannya. Pramila para sutresna, monggo kita sebagai manungsa ingkang gesang ing alam dunya menika menyadari bahwa kita ini sama di mata Tuhan. Bedanya siapa yang lebih bertawakal, yang lebih patuh kepada Tuhan, kepada yang Maha Hidup. Artinya apa? Kita bisa tentram dan menentramkan yang lain. Jauhkan tumindak ingkang luput, menikalah hamba Tuhan yang paling utama. Dan orang yang seperti itu akan menjauhi sifat berselisih.
ngurusi orang lain, tetapi dia lebih cenderung untuk menata dirinya sendiri. Opo aku wis bener, aku ndelok jaba. Lek aku merongso bener berarti aku mesti salah. Lek aku rumangsa salah mesti aku akan menuju bener. Menika patokanipun. Mugi saged netesaken manfaat migunani dumateng sinten kemawon, khususipun pribadi kukuh piyambak ingkang tasih naif menika, sehingga tansah saged nggerayahi cithakipun piyambak. Mugi-mugi tansah pinaring petunjuk saking Gusti ingkang Maha Suci. Pramila menawi wonten lepatipun kukuh nyuwun gungi pangaksami, menawi wonten leres ingkang kukuh aturaken menika murni saking jinangkungipun pangestunipun Allah, pangestunipun Gusti ingkang Maha Suci, pangestunipun Rama. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Billahi wa taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing edisi lajengipun kosong selangkung. Matur nuwun.